Tri. Uwes toh, Mbak? Yo. Ya, Mas Sri, tutup bucu om Sri. Si Mbak, kita Mbak. Yuni, Rene, Yun. Suan Mbak ya. Ojo mau ayo nih kalau Yun, tiba Yun, ditoto Yun. Ya, jalan nih kalau Yun. Sri? Iye? Sik. Mak. Amit, Sik. Tunggu, Pak. Hati-hati ya, Tin. Iye. Sri? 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 Kapan kowe bayar utangi bojomu? Bojomu ku wis ilang rong sasi lho, Sri. Wes lah. Ora usah mbok arep-arep. Bojomu wis ilang. Bojomu iku ora ngalah balik. Aku rugi lho, Sri. Kuwi anggere tak tagih, ora tambah bayar. Sri. Sri. Yo Sri, Sri. Kowe iku nak dijak ngomong jawab leh. Pas ngene. Tak kei wektu sampe sesuk. Nek gak iso mbayar utangmu, diteni kowe Sri. Mas. Nyah. Kita bayar. Piro iki Sri? Yo ora cukup eh Sri. Terus karemu piye? Wes. Sesuk ae. Ora niat bayar kowe iku. Lah gelem ya wis. Bayar. Bayar ikan asin. Loh Sri, piye daganganmu payu ra? Durung ki. Jek aki. Oh, Sri. Payu blas, Mbak. Sing sabar yo Sri, piye meneh awake dhewe kan cuma berusaha. Oh, Mbak. Daripada ora dodolan arep mangan opo? Loh. Lah anakmu kok ora mbok jak kenapa, Mbak? Anakku tak tinggal omah kae lho, ben diopeni-pani. Alah. Saleh sapa nglanang ra mergawe. Ya, ben sekali-sekali ngomong anak yo, Mbak yo. Lah iya malah ana elep iki. Iya. Lumayan kaya Sri. Heeh. Wis kene iki. Tarono sih, Mbak. Heeh, iya. Yo, Mbak, yo. Payak, Bu. Payak e Bu ikan asin, Bu. Bu ora platohnya. Bu, payak, Bu. Payak, Pak. Mas, payak. Payak. Maaf ya, Bu. Yuk, foto di sini yuk. Oh, yuk.
balik deh. Ulangi. Mbak. Enggak, Bu, terima kasih. Iki Mbak. Kok mau sak mena lah, Pak? Beda selamas kok, Mbak. Tambahi sithik ah, Pak. Sepurane, Mbak ya. Tenruan, Pak, nggih. Oh iya, Mbak. Sing dolanan wis dalu. Jendelane tutupi kae. Ki, keranjange mak gum mlebu. Lho, Mak. Pedam ndi? Pedane nang bengkel wis kae jendelane ndang tutupi. Tak mulai sik ya, Tin. Wis, iya. Ngapa kowe rene, Nah? Sri. Kapan kowe mbayar utange bojomu? Aku wis ora ana wektu, Nes, Sri. Yang bayar. Nyah. Piro iki? Ora cukup nggo nyewa kapal sedina ora cukup, Bu Sri. Terus karo kopi ya? Wes. Ora usah. Ngene, Sri. Piye? Anakmu Tini tak rabine cuangkemmu. Maksudmu piye? Tini jek sekolah. Engko tak sekolah, no. Aku ora setuju. Aku ora setuju. Pokoke tetep ape tak rabi. Pokoke aku ora setuju. Wes. Apa kok suwi ra mulai-mulai le, Mak? Jenenge we kerja, Tin. Ya mesti suwe. Bapak kerja kuwi golek iwak nggo awake dhewe. Kek, Mak jipukno iku. Lambaran payek kuwi, Tin. Wes, ki. Mak. Aku mau. Mak. Apa leh? Aku mau bar ketemu karo kanca-kancaku sing sudah meteng iku lho. Terus rabi iku enak no, Mak? Pak!
Sampai kapan mak tutelan Rene Rono gue lunasi utang? Awak dhewe wis ra iso, mak. Angin mak cukup pengarep-arepin. Pengarep-arep opo? Mak. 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 Siap. Mak tak neng kene wae, Nduk. Kula nyuwun pangestune, Mak.